Saya makan balongnya kowe ta? Saya makan balongnya kowe. Ora gelem ya? Enggak gelem. Ora gelem. Goblok kucing goblok makan apa kowe? Makan kucing goblok. Jalan ini wah. Gelem lo dipakan kok.
Oh, pitik apa kucing? Pitik apa kucing? Dengaran rana sing jimo. Ora biasane ana sing jimo dinone renek yo. Ora-ora dino sik isik ae. Kucing yo. Mau tiga kocak sing ape, Mas? Apa? Kocak ngalor. Rupane? Rupane klawu. Lanang tapi. Mungkin wedok kabeh berarti. Wedok kabeh.